Ha ya wis aku melu nembang kok 250. Wis tak gawe lho. Langsung ana kene ijo lanjut langsung ana kok. Jangan pelite ra omong. Ha ya ben. Ora ana di kene nyuwara kok terus mung diteruske. Upama terus kono ming mundut ta. Mundut sak karepmu ora sak karepmu. Tapi sing mundut malah dalange eno. Rukmi. Kene bali 50. Tartemtu. Yo. Tak tuh. Nah, kilong 50 meneh. Kali 200. Wes pen wae, pen ngono. Ha iya. Bawa nganti rampung. cepet. Iya, iya. Ya, mbek wis. Wis sing ngomong lho. Iya, cepet. Saka ngarep lho. Iki Mas Trisna RCTI iki streaming. Ben ta apa-apa Saka ngerti. ngarep ning ya. Ngapa? Le bawa. Ora sudi. Lah, Aku ngaku dalange kok. Aku seneng saka mburi kok kan saka ngarep.